Monggo Geser. Pak Nah, nggih. Yo, yo Arista. Hey. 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 Alon wahi hati-hati dalane siki alon tora montore bagus modelanya kepenangga ngabut ngabute banter orang anggo emut bisa dadi opo korban tengah dalan alon alon asale kelakon gremat gremet kutuwe asal slamet aja ngebut aja ngebut alon wae maneman kelawan gane ae Yo kae. alon wae ati-ati dalane siki alus tur montore bagus modelanya kepenangga ngabut ngabute banter orang nganggo emut bisa dadi apa korban tengah dalan alon alon wadone kelakon gremat gremet butuhe asal slamet aja ngebut aja ngebut alon wae maneman kelawan gane alon-alon wae maneman keluargane ya Pakde ayo muter-muter sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame padha gojegan kae-kae rabulane yen disawe awe-awe kaya-kaya elingake kanca kabeh aja padha turu saleh Godhok asale saka telo mas motong
jogane tumrap para muda besok dadi mas wong kadipercaya sing becik dienggo dibuang orang sing Allah Walah, kayak sepur ya, Pak Dek.